Jenengan nek njaluk ngapura ndak kudu karo wong Islam tok. Mboten, Bu. Wong Katolik ya jenengan iso salah, nggih. Mula engko nek ngendikan mbok aja nganggo kearab-araben minal aidin wal faizin itu bukan mohon maaf lahir batin, blas ora ana gandeng cenenge kuwi. Minal aidin wal faizin kene iso padha-padha. Sing padha apane? Jenengan ki aneh banget kok. Luwih apik mbek Ibu PTD Pak Camat kanggo basa Jawa malah apik. Sugeng riyadi Pak, nyuwun pangapunten saking sedaya kelepatan. Nek ndongake ya wau calon wa yakum minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum itu doa kan? Ha nggih. Pak Camat karek ngendika dawah sami-sami apik kuwi. Dawah sami-sami padha-padha Pak Camat. Nek sami-sami dawah Win jembalik bareng. Wong basa Jawa kita ora ana grammar tapi nyeneng ki lho. Basa Inggris we kalah lho iki. Basa Inggris sego ki ra is. Jawa tergantung nggone ya. Ning dhuwur wit jenenge pari, bareng protol jenenge gabah. Gabah kulit ilang malih beras lho iki. Bareng beras potol cilik jenenge menir iki. Bareng diliwet malih sego. Kakean banyu jenenge bubur. Bareng kasep garing jenenge intip. Wong Inggris judeg lho sing rae sing ndi? Rae iso sego sing sak piring. Lah kan sak piring, nek siji jenenge upa iki mumet ra. Wong jiwit we beda nggon beda jeneng. Ning ngene tangan niku jiwit. Bareng dipindah karena kuping jewer. Teko kempol neot. Pindah mbokong nyiwel lho, Pak. Betot golekno dhewe ya. Nek iki ana sing Kristen, ana sing Katolik, ana sing Hindu, ana sing Buddha. Kula wingi bareng isi halal bihalal teng Santeria Gajah Mada Semarang, 40 sampai 50 pengusaha Cina mengadakan halal bihalal. Ngundang aku ora ana sing Islam. Mantep bra, aku kan ngomong apa? Ternyata mereka punya alasan. Bukankah halal bihalal sekarang menjadi milik bangsa Pak Ustadz? Tidak hanya miliknya orang Islam, kami pun juga ikut memiliki, betul kan? Wah hebat tenan. Kayak petis sing tanggo, sing nemoke wong Islam. Saiki wong petisan ireng niku ciri Indonesia, bukan ciri Muslim. Apa wong nek nggo petis ireng mesti Islam? Urung tentu. Wong keplek wae nggo pecis. Lah ku ustaz nek ra nggo pecis kon nganggo apa helm? Bapak, Ibu jangan sampai memisah-misahkanlah. Islam itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muslimin. Islam itu rahmat seluruh alam, bukan rahmatnya orang Islam saja, ya. Tak mau ngerti angel sithik. Islam itu memilih 10 sama dengan berapa tambah berapa, bukan 5 tambah 5 ada berapa. Islam itu memilih 10 sama dengan berapa tambah berapa, bukan 5 tambah 5 ada berapa. Kalau 5 tambah 5 ada berapa, jawabannya selain 10 salah. Tetapi Islam enggak begitu. 10 sama dengan berapa tambah berapa, Anda dipersilahkan beda sepanjang dalam koridor 10. Sehingga ngomong 5 tambah 5 ben, kono ngeyel 7 tambah 3 wong kuwi ya 10 ben. Sing kono 9 tambah ji ben. Kene 8 tambah 2 ben. Pak Camat gembrembeng 6 tambah 4. Jebul mburi gembor selawe kurang 15 mbok ben. Lana amaluna walakum amalukum. Kowe arep tarawih 11 tarawih aku tak selikur entuk ora? Beda tapi boleh. Kowe arep salat ning lapangan aku tak ning masjid. Kowe arep tahlilan aku ora tahlilan ora masalah. Kowe kunut nek subuh aku ora nganggo ora masalah. Jangan karena beda Anda terpecah belah. Betul? Nyeneng. Eksternalnya lakum dinukum.
Kuwi nek arep Kristen ya Kristen wong ki negara Pancasila. Kuwi arep Katolik ya Katolik. Arep sregep ning gereja ya ning gereja. Aku tak ning masjid. Nek ning masjid sepatu sandal kerep ilang lumrah. Ning gereja ora tau wong sepatune dienggo. Le nyolong piye? Goblok mbok aja dipek dhewe. Padha wingi aku ning Jakarta rame-rame ini Ahok, aku diundang ning Jakarta. Yai doakan, mintalah kepada Allah agar pilkada Jakarta lancar. Aku le nyaur enteng, Gusti Allah kok kon ngurusi pilkada apa kurang gawean? Aku gak nek kon ngurusi kaya ngono-ngono iki. Wong pilkada mbek ngomong walian mbek PKB. PKB iki nek lali dadi. Pilkada nek dadi lali ya. PKB nek lali. Pilkada nek wis dadi ngandel aku. Mula jodoh nyanyian mung krana pilkada. Presiden kok do dunek-unekke iki cah edan tenan ta kuwi. Gus Dur ki apa, Mega kuwi apa, SBY meneh kuwi apa, Jokowi meneh kuwi apa. Aku ya genten takon to, lha kuwi apa? Wong kowe RT ora payu. Imam negara ki ora gampang. Imam salat lho saiki wis diancam makmum. Lho saiki imam maca surat Gedawan dititeni lho, Pak. Imame sapa Pak Yai jelei kuwi surate tuwu-tuwu. Dengkul ngentek ndredeg ra ruko-ruko. Nggih, Bu. Malah nggih, Pak. Aku ora cocok aku nek jenengan beda terus tarung. Kun kaliyatain wala takun kalainain. Dadi ya kaya tangan loro aja dadi kaya mripat loro. Mripat loro ketoke cedhak ning ra tau rukun kuwi. Sijine klilipen, sijine mendelik. Merem kabeh nabrak cagak kowe. Tangan loro iki beda terus ning apik iki kiwa iki tengen, angger tengene maju kiwane mundur. Kiwa genten maju tengene mudeng mundur. Kuwi bareng terus malah keju lho, Pak. Sing tengen nggo dahar, sing kiwa cleaning service tapi ya. Kata driji dibagi nggo ngelem nggo nuduhi panunggul dhuwur dhewe jentik manis wadah cincin. Kelingking jentik cilik ketok cilik ning penting ra iki. Nggo apa? Ngupil. Nili ndok ning silit pitik. Pitik cekel dudul silite ana ndoke ora. Kuwi nganggone jentik, kayak jempol pitike semaput ya. Salat sing nglatih disiplin kaya ngono wae wong Indonesia kon disiplin angel ra karuan. Aku janjian mbek Pak Isin jam bro? Jam 8 tepat di Bangju kedua setelah Polres. Takon Pak Isin, aku persis jam 8 tekan. Aku sangat disiplin ning urusan waktu, Pak. Jenengan nek iso ya ngono, nggih. Nek tele-tele ngene sing klenger aku. Aku urung turu. Tapi kan oleh amplop. Ora penting aku amplope. Ya, yang kedua, dosa bisa hilang dengan kebaikan. Innal hasanati yudhibna sayyi'at. Kebaikan itu bisa menghilangkan keburukan. Ibu, keburukan mari disudu alon-alon nggih. Saya teling itu karena mulut jenengan rada angel. Bapak-bapak yo ngono krana mripate rada angel. Pasar kuwi kakean dosa mergo akeh wedoke. Nah omong dilei. Gedangmu selirang pira selawe 20 iki wong pun dinyang 22 le ngenyang kapan wong dasar kowe ki entes sih. Kuwi sing dodol njelei. Sing tuku tambah mangkel nggih. Pelemu sekilo ora 20, 10 pelem sak upil-upil. Bayangno nek ana upil gedene sak pelem. Upil kok sak pelem. Le nyuthik piye? Tetapi sungguh dunia tanpa wanita ora urip. Almar'atu imadul bilad, bahkan wanita itu cagaing negara. Wanitane bubrah, negarane brambruk tenan. Padahal cah wedok saiki do jelei. Udele diler tekan mall. Aku yo ndelok.
Ning mall merem ya nabrak-nabrak teh. Sing nyawang utri deg-degan sing diudel ketek kowe. Rasa isine wis do mulai ilang ya, persis kaya jaran. Jaran kira ndi isin mula ngawur. Sepatonan sabuan kacamotonan. Pelayon ra kathokan ira krasa to. Jaran kemat tok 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 sepatonan. Kacamotane gedhi. Sabuke ngentek nglewer. Kathoke disimpen ndi? Terima kasih teman-teman, semoga jenengan kembali suci, amin. Aku yakin kita akan rindu kesucian itu walaupun gak akan pernah sampai. Sebab aku merasa begitu banyak dosanya. Setidaknya aku kepingin hidup punya arti lah Pak. Kata Nabi khairun nas anfa'uhu linnas. Saape-ape menungso sing menehi manfaat karo menungso liyane. Leres? Jika datangmu sudah tidak mengenapi, perginya pun tidak mengganjilkan, untuk apa Anda dilahirkan? Rasakno wis. Jika datangmu sudah tidak menggenapi, perginya pun tidak mengganjilkan, untuk apa Anda dilahirkan? Ra ono artine blas, Bapak. Mari kita beri manfaat pada orang lain, sekecil apapun, sekalipun hanya senyum yang tersungging di mulut kita. Betul?